Nemokaken ini berarti menyambung bisa. Menyambung atau menyampaikan atau nekakake. Nah, pertemukan berarti. Sedangkan wasiat menurut syarat tabarru'un bihaqqi mudhafin bihaqqin mudhafin walau takdiran lima ba'dal maut laisa bitadbirin wala ta'liqin itkin. Sedangkan wasiat menurut syarat yaitu ahli tabarru berbuat karena Allah. Berbuat karena Allah. Baru ya, bener ya. Atau diguyu malah ahli tabarru dengan hak yang disandarkan. Berbuat karena Allah dengan hak yang disandarkan, walaupun hak itu berupa perkara yang dikira-kirakan, yang diukur, yang dikira-kirakan setelah datangnya mati bagi seseorang. Laisa bitadbirin wala ta'liqin itkin. Dan perbuatan baik tersebut tidak diakati tadbir mudabbir betul. Anu angen-angen tadabbur. Angkat mudabbar. Heeh, apa? Kawula mudabbar ya, Pak. Kawula mudabbar. Dan tidak digantungkan pada memerdekakan seorang budak. Paham ora paham pokok diwaca. Wasiat iki lek anu to Mbah Bros. Budak sing diundurne kemerdekaane ngono kae. Tapi sing nasi nyicil. Lah ya lah. Dijanjikan ngono. Bir ki wa huwa qaulus sayyidi li 'abdihi. Ayo dabar, kaula dabar. Itu fa antahur. Ah, digantungane. Kamu dabar. Oh, fa hadza laisa bi wasiyatin wa in kana. Awakmu sampe nek aku mati tak bebasne ngono. Iku nisbate nang budak. Nggih. Saiki ayo marine digambarne ngene ae. Kita preteli berarti asline mudabar nggih ta'alluq nggih. Nah padha, padha ta'liq sakjane iki. Nggantung kabeh. Enak ya. Kaulune. Nanti dari sini dari pretelan ini kita jadikan terjemah. Syarhu ta'rif tabarru ay kharaja bil bai' wa ghairuhu minal mu'awadatil maliyah. Dikecualikan dari tabarru yaitu jual beli atau hal-hal selain jual beli, yaitu dari hal-hal yang sifatnya muawadahi berarti akad berarti tukar menukar, ada imbal balik tukar menukar atau ada imbal balik dari perkara yang yang sebangsa harta benda. Berarti mek padha hibah tabarruk. Lho kira gambaran. Nggih, tabarruke. Tabarruk iki mboten nggarapne imbalan. Halo. Bek kan tasih enten imbalan. Nggih. Mboten masuk. Jadi kamu golek imbalan, Mas. Dino Ya, itu wasiat. Itu wasiat iki. Beli. Bayar kena sedina tabarruk. Aku mandek. Aku sing ngaji. Sing ngejekne wong-wong. Video call ora percaya. Wes terus. Bihaqqin yasmalul mal wa ghairahu minal ikhtisas. Lek bihaqqin iki berarti yasmalul mal yang hak ini berhubungan dengan harta atau selain harta semacam ikhtisas. Perkara ikhtisas itu kan bukan harta sebenarnya, tapi hanya hak kepemilikan. Lek mal itu kan bisa milkiyah seutuhnya. Tapi kalau ikhtisas itu kan kepemilikannya hanya haknya atas kekuasaan pada perkara tersebut, tapi tidak sampai pada zatnya. Hak pakai. Ya hak kuasa ngoten tok. Contohnya perkara letong niku lho, dhewe kan tinggi bek ra iso to wi. Iya, iya. Tapi dia mempunyai kekuasaan atas kotoran tersebut. Iya. Terus mudhafin lima ba'dal maut. Pak mudhaf. Pak Dovi. Pak Dofi. Kharaja bihi at-tabarru'at fil hayati kal hibati wan nadri. Nah, ini tabarruk ini, tabarruk yang tadi itu peribadahan tersebut itu disandarkan ketika setelah datangnya matinya seseorang. Makanya mereka dikecualikan kharaja bihi at-tabarru'at fil hayati kal hibah wan nadri. Nah, hibah mboten disandarkan. Nah, hibah itu tidak disandarkan setelah mati. Jadi meh padha karo hibah wae kuwi tabarruk padha wae. Nggih, tapi ini nek hibah kan perbedaan. Mboten enten ta'alluq. Nah, tidak ada ta'alluq dengan jatuhnya kematian, datangnya kematian. Walau takdiran kaya kula usitu li fulanin bikadza biduni qaulihi ba'da mauti fayasihu. Seperti halnya seseorang mengatakan saya berwasiat kepada fulan dengan perkara seperti ini, tapi biduni qaulihi ba'da mautihi fayasihu. Maka malah nadirakne ditakdirne ini ketika sudah ada lafaz usitu, walaupun tanpa menggunakan lafaz ba'da mauti itu fayasihu, itu sudah bentuknya disandarkan langsung terjadi, langsung terjadi walaupun tidak dilafatkan dengan setelah matiku, maka itu otomatis wasiat itu tetap berlaku. Nah, lafate setelah usitu, lafate damel wasiat nih. Laisa bitadbirin wa huwa qaulu sayyidi li abdihi. Nah, niki leres nggih. In muttu fa anta hurr. Lah aku mati kowe tak merdeka. Lah aku mati kowe merdeka. Nah, ini bukan termasuk wasiat. Fa hadza laisa biwasiyatin wa in kana yuslaku bihi maslakul wasiyah. Hal demikian ini bukan termasuk wasiat walaupun di situ berlaku hal-hal tersebut itu berlaku seperti halnya perlakuan wasiat. Kayak wasiat nih, tapi ya tapi ini bukan karena ini ta'alluq. Ya lek sing mati juragane dhisik. Lek sing mati budake dhisik ya ora akhirnya ora dadi merdeka. Dadi malian. Wala ta'liqi itin wa huwa yu'alliqal aw yu'alliqa sayyidu ngitqa abdihi bi mautihi fayaqulu in mutu fa abdi hurrun. Terus mati aku tak merdeka. Dan demikian pula tidak ada takleknya sayyid atas merdekanya seorang hamba dengan sebab kematiannya. Contohnya in mitu fa abdi hurrun. Jika aku mati maka budakku akan merdeka. Iki bedane piye? Kita tadbir wala taklek kiitkin. Tapi sing hubungannya kalian merdekakan. Hah? Sing tadbir kali taklek. Ketika wasiatnya berupa mal ya tau wasiat. Nah iya, iki lho aku mergo tadbir karo taklek iki maksudnya perbedaannya apa? In mitu fa anta hurrun. Niku sing taklek. Nah aku mati sing tadbir. Oh, iki langsung diucapne ngene budake. Lek taklek niki niki lek gambarane iki ora diucapne ngene budake. Lek didelok bedane lho, lafate niki ngeten. In mitu fa anta hurrun. Awakmu. Ini kan nenek musolae langsung kepada musola. Tapi kalau yang ini yang taklek in mitu fa abdi hurrun, hanya sebuah kalimat datar yang diucapkan pada orang lain, tidak kepada hambanya. Saksi. Ya. Nah, mungkin daripada diucapkan pada orang lain yang di situ. Nah, ya hal seperti itu juga bukan termasuk wasiat. Wes. Berarti kalau di gambarnya teng mriki Kita maknani nganune sik sebelum ke taklikot. Wasiat berarti adalah berbuat kebaikan atas sebuah hak yang hak tersebut disandarkan walaupun persandarannya itu dengan hanya lafadz yang dikira-kirakan. Walau takdiran senajan ono apa mudhof ikut kira-kira berarti kan ngoten tak. Ki takdir ora bermakna ditentukan malah. Lah iki kata-katane walau takdiran ini walau kaya kula usi tuli fulan berkata biduni qaulihi ba'da mauti. Walaupun tidak dengan mengatakan Ba'da mauti. Setelah mati kuwi ora usah diomongne. Ini kan takdir akhirnya. Fayasihu ngomongnya sahih. Dadi lek sing mudhof kan langsung, bihakin mudhofe langsung to. Ya. Walau Sing takdir. Mudhof aku wasiat usiku bikada ba'da mauti. Nah, langsung wis tahqiq. Lek sing gur takdir. Nah, lek takdir itu hanya wis aku wasiat nang awakmu bikada. Lakonono ngene. Ngono berarti ya mek gur wong iku takdir, bukan ora sampai diunekne ba'da mauti ora usah disampaikne niku wis iku diarani takdir. Nggih, Pokoknya wong kuwi nambah padha karo muni usitu ba'da mauti ka anaku takdiran ngono. Nek tahqiqe uktuhu kadza ba'da mauti. Jane mek usitu tok wis cukup. Lho, lah usitu bikada. Ha usitu bikada. Nah, ngono lho. Ora enak ba'da mauti ra apa-apa. Lah kok usitu tok. Mas apa usitu ngono ya ora cukup. Oh, apa sing dilakoni? Apa sing diwasiatne? Jadi walaupun awake dhewe iki ra muni usitu utu ngono ya padha karo wasiat ya. Hah? Muni utu besok ba'da mauti apa mboten? Besok tak wae iki. Utu butuh ba'da mauti. Berarti lek sing kudu enak ba'da mauti. Lek utu kudu enak ba'da mauti tapi lek usitu mesti kadang ngono kena. Dadi takdire kuwi mau lek nang kene digambarne memperkirakan hanya anu waktunya kejadian perkara itu nanti dilakukan kapan. Kuwi takdire mek gur kuwi tok, wektune nglakoni perkara wasiat sing diwasiatne lho. Ini sing ditakdirne kuwi tok. Ditakdirne wektune maksudnya ba'da mauti wis ora usah disebutne kuwi wis otomatis ketika usitu berarti wis jelas ba'da mauti. Usitu bikadza, faka'anau qala ba'da mauti, maklum. Yang tabarruk itu tidak disandarkan dengan akad mudabar. Akad mudabar itu gambarannya ketika seseorang itu langsung mengucapkan kepada musola dengan perkara yang diwasiatkan itu tapi berkaitan dengan tapi musi dan musola, antara musi dan musola itu adalah musinya itu sayyid, terus musolahnya itu abdun langsung hamba langsung diucapne. Wa hadza laisa biwasiyatin kana yuslaku fihi maslakul wasiyah. Yang demikian itu bukan termasuk wasiat atau akad taklik wala taklikin, seperti halnya ketika seseorang mengucapkan kepada orang lain yang orang lain itu bukan hambanya, kemudian dia berucap jika aku mati maka hambaku akan merdeka menurut. Tapi yang diucapi itu bukan hambanya. Coba saniki kali digandenge al-isal kali taklik kali nganu niki min wa sa'i bikadza. Al-isal min waso syai' bikadza. Kata-kata isal itu sebenarnya berasal dari lafaz wasol waso syai' bikadza. Waso seseorang berwasiat tentang seseorang berwasiat mewasiatkan sesuatu. Seseorang mewasiatkan sesuatu untuk dilakukan demikian ai wasolahu atau agar menyampaikan sesuatu itu kepada agar orang itu menyampaikan sesuatu itu. Sumia bihi al makna asyar'i. Al makna asyariyu. Yang demikian ini dinamakan makna, ini adalah makna syar'i. Dinamakan demikian itu merujuk pada makna syaraknya. Li'annal musi wasola khairu dunyahu bi khairi ubahu. Karena seorang yang berwasiat tersebut menyambungkan kebaikan dunianya dengan kebaikan akhiratnya. Boleh menyambungkan mulai. Nggih, nggih. Ay wasolal kurubati al munjizata al waqi'ata minhu fid dunya bil qurbi al mu'allaqati bi mautihi allati takunu ba'dahu. Ya. Maksudnya yaitu seperti halnya seseorang itu ingin mendekat, yang pendekatannya itu terus menerus, yang terjadi, yang terjadi dari seseorang itu di dunianya itu disambungkan dengan ibadah yang berhubungan dengan kematiannya yang terjadi setelah matinya. Ngel. Jane iki gampang lho, bikin kesimpulan lho. Wis pokoke pengen ngibadah dunya persambung ke sampai ibadah sing berkaitan karo perkara dunyane sing diduweni saiki ben bersambung sampai kelar setelah dia meninggal. Ya kok kalame Arab istilahe mek sedekah. Iki lek sing tak omongne wong Arab-Arab kabeh paham kabeh tak wacane tok. Masuk aku ora paham. Sing ora paham malah sing waca. Wasiat wong sampe pandang. Murate nyanyane kok akeh ra malah mumet. Kurang sregep lan nyang. Nyange nyeng mare. Jane nyane didobel sitokno kena lho kuwi. Lho didobel sitok. Tak balik. Tak balik lek didobel. Sing terakhir nya ngono lho. Ya gak memberikan kepahaman wong iki yo nganu iki kon baleni ra iso. Wis maksud intinya seperti itulah. Urung paham, kok Gusti Allah maring paham dhewe. Wis ta kok saged nang. Terus wis dhewe. Jadi wasiat iki dalan kita untuk melanjutkan harta kita menuju ke akhirat. Oh iso iki lunggutan sik an. Lunggutane. Iki wasiat iki meh padha karo sedekah berarti ya. Ya asline ya padha. Meh padha iki jalan untuk menuju ke akhirat. Ora iso. Lah anake wasiate ngono le. Kowe lek aku mati kowe ya panggah ngibadah sing mempeng. Sedekah apa iki? Sedekah nganu. Ya sedekah pitutur. Ya aja muni sedekah. Lek neng fikih aja muni sedekah. Walaupun di literatur yang lain termasuk nuturi wong sedekah. Sedekah. Nah ya tapi lek neng fikih ya mergo lek fikih kaitannya karo biasanya karo akad barang. Nek wasiat syar'i sasarane ning mal. Oh, berarti soal sadurunge mati ndang wasiate ben. Ora usah saurunge mati, wong iki kan pangkat disunahne wasiat. Lah cedhek maksudku iki. Lho, ngerti cedhek. Saestu kok ndi, Mbah? Saiki wis ngasar kok. Lek ora perlu ngaji, lek ora ngantuk kan ngaji ngomongin bidayah. Wasiat itu kan ngakad. Pangkat sunah. Jadi maksudnya akad yang ada hubungannya hidup dan mati. Ning bahkan akad masa hidup. Nggih. Lek wasiat. Ah ya ora. Ngakad yang ada hubungannya dengan mati. Maksudnya ngakad sing akate terjadinya ketika hidup tapi kelangsungannya setelah sambung terus. Berlakunya setelah. Jadi akad kebagusan ketika hidup yang bisa terjadi ketika sudah mati. Ngono lho. Ada mana ada perbedaan sedekah. Sedekah itu akadnya ketika Hidup. Dan Nek berlangsung. kabeh padha istilah iki kebaikan Padha dunia pawon. yang akan dibawa mati semua. Cuma akad iku Akad. berbeda. Iki ngomongin kaki. Disendiri-sendirikan. Kalau sedekah itu di dunia sudah berjalan. Sudah jadi akadnya. Bun. Nomor pambok diwaca sik. Kaya kula qauluhu walau takdiran kaya kula usibu bikadza fa ka'annahu qala ba'da mauti wa tahqiqu aqtaya Ka utu. Utuhu kadza bi wa tahqiqu ka'utuhu kadza ba'da mauti. Seperti takdiran itu digambarkan seperti halnya seseorang mengucapkan aku berwasiat kepadamu atas dengan perkara yang demikian ini. Nah, orang yang berucap seperti itu, orang yang mengucapkan seperti itu sebagaimana apa ya, koyo-koyo ya apa? Kaya-kaya. Seakan-akan dia Nah, seakan-akan mau loh. Makanya hukola orang-orang demikian itu seakan-akan mengucapkan setelah matiku. Jadi usi itu bikaza itu aku berpesan seolah-olah ya sakwise matiku aku pesen lakonono iki. Nek cek urip iki yo ora umpama dilakoni ketika cek urip berarti yo bukan wasiat. Wa tahqiqu kautuhu kadza ba'da mauti. Ba'da mauti. Sebenarnya yang berjalan pada akad usitu bikadza itu adalah bisa digambarkan, bisa sesungguhnya bisa digambarkan aku memberikan memberi kepada orang tersebut. Aku memberi pada orang tersebut sesuatu ini. Sesuatu ini setelah matiku. Saya memberikan sesuatu. Ini kan ini kayak kalau situ lek takdiron iki lafate nggur ngono Usitu kadza. Nek sing tahqiq kuwi. Sing tahqiq asli nyoto kuwi iki asline muni ngene. Aku aweh nang Zaid wedhus sakwise aku mati. Tapi lek takdire usitu kadza walaupun ngono. Wis sakjane. Faka'annahu qala ba'da mauti. Kaya-kaya ngucap wasiat iki wehno kae. Iki takdir. Kuwi ngene ya wis. Lah wis muni aku wasiat. Kalau mati diwane ya ora wasiat no. Wong ngadun ala Jadi begitu aku wasiat, wah iki barang iki wehno kae kok langsung dilakoni. Enggak sah. Kudu wasiat. Enggak sah. Enggak sah. Iki lho musala wae lho ya ora sah. Wasiate ya akhire ora sah bakal. Tapi lek musalae ngeyel dhewe. Wis sedekah, ora wasiat. Aku sama bisa aku dhewe sama mati. Soale amanat iki yo. Wis ganti hibah. Ya meh padha arek hibah lek dengan ngembang yo. Padha tapi lek hibah tak wae iki ngono lek hibah iki langsung kena dingge. Tapi lek wasiat ngenteni ndang dipotas saya minta mati. Lho hibah tapi iso wasiat. Contone ngene. Lek iki lek wis aku mati, sok kabeh wis tak dum-dum ngene, iki sok iki bagiamu kuwi, bagiamu kuwi, bagiamu kuwi. Jane kan awalnya hibah. Hibah sudah langsung. Loh, iya, gambarannya kan kaya hibah. Tapi diwehne pethok-ethok, tapi asile engko jek tak rasakne. Lah wasiat iki wasiat tentang asile jek tak rasakne sik. Hibah kalian Pak. Bangga hibah. Hibah nek anu kudune kerelahan anak iki sedekah ngene. Lah milike langsung to hibah. Lah iya. Lah kuwi hibah di akad hibah ora oleh lek muni ngene. Le iki wis tak ning, tapi tak wehne awakmu sak bare aku mati. Berarti wasiat. Wasiat. Lebune. Berarti wasiat. Lebune wasiat. Lebune wasiat. Masa tak liku badha maut. Lah ngomong ngene. Sok lek Aku mati bojoku Pak ngono wasiat apa? Ayu ora. Wasiate ndak sah golek ngene. Rabinet ngene. Sik. Bapak ini mek grokon ngopeni tok rugi no. Saiki ibane nyo. Iki padha wasiat iki lek soal mati. Heeh, nek enek pegantungane kali Hubungane ba'da mau. gantungane mati. Lah terus lek sing urusane karo perkara urip, ya ngono terus tibake bojone mati dhisik piye? Hah? Aku lek mati bojoku pengen mbake bojone mati dhisik. Ya gagal Gak sido. Kan nyoba gara kena lek taluke mal. Taluke mal, apa bojone termasuk mal iku gambarane apa kena? Mal. Wis ngene, sul aku mati utangmu pok. Ngene ora iso muson bae iku kena dileh kok mosok kena kok dol. Ana sarate ora sarate, Musobeh. Musobe ora Musobe kena dileh apa naklan kuwi. Nek kok dol bojomu. Kudu kena didol lah lho omong lho. Oh, ora sarate. Un. Ana qauluhu wala ta'liqi ay wa innil tahaqqo biha hukman ka hisbanihima minas sulus li annahuma la yatawaqafa la yatawaqafani alal qabul wala yak balani arruju'a bil qaul wa in qabalahu bil fi'li ka bai'in wa nahwihi. Nah niki sing angel. Kak, ngene maksudnya lek mboten klentu. Jadi nyapa mudabar karo taklek mengkawi gak kena wasiat iku meh padha kawarasat hanya hukumnya saja. Kalau wasiat lho. Karena apa? Karena akad mudabar karo taklek ngikin kuwi iki kudu ora kandhek kabul lan ora kena rujuk bil kaul. Ngoten iki? Nggih. Dadi upamane kan padha to, mudabar kae contone piye mudabar mengke? Aku lek wis mati, Kowe tak Awakmu tak merdekane. Merdekane. Berarti kan kuwi kan ya padha-padhane istilah kata-kata sak badal maut to. Nggih. Sama-sama. Sama-sama badal maut. Ke loro-loro nek ora nampa rujuk. Heeh, lek muni ora sah ditampori tak, ora kandhek karo kabul. Kowe muni kawulaku iki lek aku mati ki merdeka. Kan bukan wasiat. Ngono ta jenenge kuwi? Ya. Nggih. Kadabar ora taklek. Taklek sing taklek contoh taklek. Padha contohne. In mitu cuma sitoke langsung ngene kawulane. Heeh. Heeh, dadi kuwi. Dadi In nyapa? mitu fa'abdi qurrun. Kok duduk wasiat sebab kuwi iki ora kena dijabel. Berarti wasiat iki kena dijabel. Wah, wasiat iki kena dijabel ya. Ya ora sida. Kena dirujuk. Lah iku wis gak kena. Kapan-kapan aku mati awakmu merdeka ya wis dadi oke akadnya sudah jadi. Terima enggak diterima sudah jadi kan ngono to. Berarti kan ngono, meh padha. Tapi ora padha. Khusus iki sing maksude heeh, khusus nang kawula. Iki iya kata-kata kahisbani imam minasul ora tasawur liyane kok. Hitungane ora karena kaya dipadakne kaya sepertelon. Nek wasiat teng lintu kan ora oleh muncul saking tepet telu. Lah nggih. Dadi lek kuwi mengkae cara hitungan sepertelon kawula masuk sepertelon kan juga kena merdeka iku lho. Ora kena. Tapi bukan wasiat. Berarti sing ta'aluk sing hubungane kalih kawula sing mboten angsal. Ora wasiat heeh. Tapi upama lamun tok enek masalah, upama sepertelon kan masuk bondo wian. Ya panggah cara hibah oleh sepertelon, ya dhek ya katut. Arek kawula oleh sepertelu ya ora kena lho ya. Sikile tok ndase. Kowe merdeka ndase tok. Lho, iltahaqan dipadakne. Jadi mudabar takleknya dipadakne biar kan wasiat hanya hukumnya saja. Hukumnya ba'dal maut. Terjadinya apa? Waso ngakad sing urip sampai teko hasile kuwi iki dipadakne nek kono tok. Kaya khasbina min sulus, kaya masalah sepertelune. Wasiat kuwi kan lek wonge kuwi istilah iki kae Wasiate wong loro kan sing dadi hanya sepertiga. Itu juga seperti itu hukumnya, hukman. Hibah. Ya. Tapi tidak jadi wasiat, hanya hukumnya seperti wasiat, disamakan seperti hitungannya, seperti ba'dama terjadinya kan ngono ta wi. Tapi bukan wasiat. Ora masuk kategori wasiat. Karena tapi itu yo soleh lah mending ngono iki. Ya memang terjadi ora oleh ya terjadi. Hukum diarani hukum wasiat, tapi duduk, tapi padha karo wasiat hukumnya. Dadi wis aku mati tak merdekakne ngono ya wis sah. Heeh, sah. Ketika mati. Sah, cuma perbedaannya la yatakhafu al-qabul wa la yuban rujuk. Cara wasiat bondo separo niku ora nggih wasiate tetep sah. Apa? Tapi sing sah sepertiga. Heeh. Nah. Iso dijabel. Kan sing punjulane sepertiga ditarik kenging sesudah matinya. Heeh. Ya. Oke, mek ate secara hukum sama secara anu sah padha ae. Lah iya siku apa ora diarani wasiat? Mboten saged, bukan wasiat ini. Dudu wasiat. Berarti lah sudah merdeka niku lho, juragane mati. Hah? Merdeka kuwi dudu kategori wasiat tapi padha karo wasiat nang dalam hukume. Hukum-hukum ai fil ba'dil maut dalam anune lho, apa jenenge mandine iki padha karo wasiat. Dudu iso tapi mandine kaya iso. Ya padha iki kata-kata iki ahli waris ora leh jabel. Berarti kuwi kan tetep sah. Sah tapi bukan sebagai wasiat. Bukan sebagai wasiat. Bukan namanya wasiat. Apa ya malian? Ya kuwi taklek kuwi. Taklek merdeka jenenge takbir. Bener iki ya. Akad mutabar. Akad mutabar ora akad wasiat. Taklek. Pun. Qalu arkanul wasiyah, terus syurutul arkanul wasiyah. Rukun dari wasiat itu ada 4. 1, musin, harus ada orang yang berwasiat. Wa musan lahu, dan ada orang yang diberi wasiat. Wa musan bihi, dan harus ada yang diwasiatkan. Terus wa sigotun, dan ada sigot. Lek neng-nengan ya ora. Nah, sing wasiat ora ana ya ora dadi. Lah sigot iki umpama digawe tulisan. Wasiate bentuk tulisan ora apa-apa to iki? Ora apa-apa. Tulisan kan ya padha karo ucapan. Kang klambi bakno enak tulisan wasiat. Iya. Lah lek nang bidayah kan disunahne setiap arep turu kon nulis wasiat diselek ngisore bantal utawa ngisore sirah. Utangku semene. Lah wonge besok. Wonge besok kon wasiat ya ora iso karo tulis. Utangku ki nek kono. Iki senengane wasiat kon ngupeni ngiwan-ngupeni anake yo. Gak wasiate anu, tengere lek menungso tau urip iki duwe anak tau duwe wasiat. Daune kan ngono. Ben ora bisu jarene ngono. Kene nek kelangsungane. Lah iki mau musa bae ora.